sejarahnya tiang ninggal asali dugi bumi balik ten bumi lah ngoten lah. Oh nggih. Lah niku tiang ninggal niku kan tiang di keramat dikubur niku sing jelas kan mboten ngaler bener Mas. Dadi setengah ngaler ngilen ngoten lho. Dadi ngaler ngilen mulaken tiang niku lek ngaler ngilen besanan iki kata sing mboten wonten krana ngene iku efek niku dipendhet dugi ninggali tiang niki lho ngoten lho namung. Oh kados mirip tiang meninggal dunia niku nggih Pak nggih. Tiang ninggal dunya niku dikubur kan ngaler ngilen. Lah niku sakniki niku pancenipun kala mengo. Nggih. Kangge wong Jawa kala mengo mulaken lek ngaler ngilen. Niku nggih mboten patek wani. Assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo-monggo pinara. Niki kepanggih malih kalian panjenenganipun Mbah Sulian nggih. Nggih, Mas, nggih. Video sing saderenge nika nggih sampun dipun bahas mengenai nyondro manten. Nggih. Kok dangu mboten mriki Mas ten pundi mawon nggih? Kata nganu nih mbak niki. Kata kesibukan. Terus pundi nganu kabari saya? Alhamdulillah, guys. Langkung saya, mugi-mugi panjenengan sak wangsule nggih, Mbak nggih. Eh, kuru-kuru udah selamat. Lah niki kula sak kanca badhe ninjak lanjuti ngaji babakan kawruh Jawa, Mbah. Nggih. Oh. Ateges uri-uri budaya Jawa ingkang sak menika sampun badhe sirna nggih. Nggih mboten badhe sirna. Masalahipun kados nem-neman niku kan mboten kata sing paham mengenai babakan pitutur Jawa. Oh, nggih. Nggih, karanten pancene nggih sedaya niku kata sing dipelajari, Mas. Dadi nggih wonten sing damel, wonten sing boten. Nggih sing damel nggih ateges tase uri-uri budaya Jawa. Nggih. Panjenengan nggih kula sampeyan iki lair wonten Pulau Jawa. Pados sandang pangan wonten Pulau Jawa. Pulau kan wong uri-uri budaya Jawa mboten enten awone sedaya sae ya. Saestu. Lah niki kan tasik sambung kali video sak dereng ini kok Mbak nggih. Niki mengenai hitungan Jawa. Pas lek tiang badhe bebojoan. Oh, nah, maksudnya hitungane tiang ajengi rabi. Niku kan gampang rembug ngoten mawon pun, gampang iki ajengi rabi. Kadang sing tasik dipercaya wonten ing kalangan masyarakat niko mengenai neton. Nah, neton antara lari setri kali lari jaler niku kan kedah di cocokaken kan ngoten apa nggih. Nggih, Mas. Lah niki umpami sing badhe kula tangretaken iki nggih. Sampun kedadosan nggih menika kalian rencang kula piyambak kalih calon suami menika niku kedadosan neton geing. Nah, niku pripun Mbak kok pendapatnya tiang sepuh menika mboten angsal diterusaken ngoten lho. Nggih wonten Mas sing mboten asal diterusaken wonten sing diterusaken nggih saged. Wong yoga kula niku kalih niku nggih netune niku nggih geing. Termasuk dina pasarane niku ketemu geing ya. Nggih. Tapi nggih tasih kenging didamel Natu geng niku sing mboten asal didamel niku Selasa wage kalih Rebo pae Kamis paing. Lah niku pancene terang-terangan mawon ketemune kan kalih likur. Lah niku cara diunggahaken mantene niku munggane manten niku kan kudu munggah 32. Lek mboten kena 32 nggih 38.
nembatan kena telung puluh lu petang puluh siji niku kadang-kadang aja kata sing gotang mas niku maksudnya jumlah dintene apa pripun mbak? Langge ta jumlah dintene niku lek geng niku kan napa ni not dinten misalnya jalere Selasa Wage ngaten ya terus wedoke niku setrine niku Kamis Pahing ya Jumat Pahing nggih Jumat Pahing ya kula sanjang Jumat Pahing aku Kamis Pahing Jumat Pahing oh sing asli Jumat Pahing Jumat Pahing kali Selasa Pahing Selasa Wage Selasa Wage nggih lah niku kan ketemune kali likur Selasa Selasa Wage niku kepangge pitu lah Jumat Pahing niku kepangge 15 jadi nih kepangge kali likur kan gue kali likur lah gue pangge kali likur niku munggah mantan niku rada angel mas ngoten lho. Terus hitungannya kecil niku kata sing gotang. Lah kata sing gotang niku lek siji wonten, siji mboten wonten niku nggih pun sampai didamel. Kudune siji lan siji niku dah wonten. Maksudnya niki mboten kula hitungi kecil lek diitung kecil kan kesuwen ngoten lho nggih. Nggih. Dadi namung grambyangan mawon niku sinaune wonten ning mriku. Dadi kedah munggah mantan niku telung puluh loro lah lek wonten rolikur telung puluh loro namung kirang pinten lah kirang sepuluh lah kalau dina sepuluhan itu nasi madosi napa niku nasi dino nasi tahun terus nasi sing gak ada hajat maksudnya besan antarani besan itu kedah gak ada nasi kiambak-kiambak niku dipadosi mulai kan ribet itu giniku. Oh, niki lek niki maksude supados kanca-kanca sedaya niki saged ngaji, saged paham. Niki maksude dinten larangan kalih weton larangan sing mboten nangsal kangge tiyang sing badhe nikahan ngoten nggih. Nggih, nggih tamen ngunggah aji niku. Lah pitung-pitung manten, pitung-pitung lare ajenge rabi niku age butuh ya jeng dinikah kena mas nggih ya tau sih mudune nggih lembut padahal sini ku soalnya buatan kanggo sedina rong dino maksudnya ngaten lho terus niku nopo pengaruh teng rejeki nopo masalah kesehatan nggih dugi rejeki saged sing dimaksudaken lek siji ne niku misale lanangi niku kecike niku misale wonten 5 terus setrine namung setunggal niku rejekine nggih sing kata lanangi oh pengaruh rezeki nggih rezeki niku lek duwe rezeki kadang-kadang hitungan kata niku saged selisih pendapat seakan-akan misalnya sing jaler niku duwe rezeki atine tuku wedhus umpamane nggih sing wedok ngejak tuku sepeda ngono kan selisih pendapat ta nggih akhir oyo-oyoan akhirnya nggih dados napa cekcok ngoten niku niki menurut versi ini pun Mbah Sulian kan kula sering mendengar saking masyarakat Jawi menika kan selain dugi weton geng nggih menika Selasa Wage kali Jumat Pahing niku kan wonten larangan malih sing namine ngalor ngulon ngalor ngulon ngalor ngulon ngalor ngulon iku jane cetek mas niku nggih ngalor ngulon iku ngeten lho nggih niku mendhet dugi sejarahe tiyang ninggal asale dugi bumi balik teng bumi lah ngoten ta oh nggih lah niku tiyang ninggal niku kan tiyang di keramat dikubur niku sing jelas kan mboten ngaler bener mas dadi setengah ngaler ngilen ngoten lho dadi ngaler ngilen mulaken tiyang niku leke ngaler ngilen besanan iki kata sing mboten wonten krana ngene iku efek niku dipendhet dugi ningali tiyang niki lho ngoten lho namung kados mirip tiyang meninggal dunia niku nggih Pak nggih tiyang ninggal dunya niku dikubur kan ngaler ngilen lah niku sakniki niku pancenipun kala mengo kangge wong Jawa kala mengo mulaken lek ngaler ngilen
niku guys, boten patek wani. Niku pun kata sing buktekaken mas. Kadang-kadang niku wonten tiyang besan ngalir ngilen niku. Yang boten sakniki balak niku. Nggih. Tapi dinten wingking niku wonten ngoten. Wonten sing wonten malih Mbah sing. Nggih. Nek mboten namung ngalir ngilen nggih. Kadang kala wonten sing barep kali barep niku kula lek nate mireng cerita saking Mbah kula singen kok lek saged mboten angsal niku dihindari niku pripun. Nggih. Nggih niku nganu napa? Lembar pasal barep ini kadang-kadang niku namung eneng-enengan. Tegese sing mriki mboten purun jak wangsul mriku, sing mriku mboten sawet sing mriki. Nggih ngoten niku namung eneng-enengan. Niku bareng madhep niku. Barep asal barep niku kadang-kadang ngoten. Oh. Atase sedaya niku kadang niku sing wedo kepingin mandiri namung dhewe ndek pedoke ngamane. Nggih. Termasuk ngoten sing lanang nyepelekaken. Gawe nduk kono ngamane. Dijane mboten napa-napa, tapi kan lek mboten saling menyadari, akhirnya nggih cekcok, nggih pisah malian. Lek saged nyadari, misale sing lanang apa sing wedok sing sadar, oh enggak mandi kono dik umpamane. Sing ri kono golek rejeki penak umpamane. Terus sing wedok purun nggih mboten napa-napa. Ngoten lho. Sami kali ragil mosong ragil. Ragil niku kan gantilane ati, Mas. Nggih, nggih. Jadi kang ini tiang sepah ini gantilane ngati ora lanang ora wedok le anak ragil ini kadang-kadang sok-sok niku dingengeri wong tuwek ngoten lho. Bisa jagani lek tuwek dingengeri. Nah lakon le anak ragil ini kadang-kadang le ragil ini sak derenge kudu perjanjian. Sak derenge akad nikah misalnya sak derenge cap kabul pun perjanjian tata se ya anu Mas sampean balik rene. Moh aku ragil lah sampean kudu bali rono. Moh aku ragil. Akhirnya nggih pisah. Tapi lek salah setunggal ngalah nggih saged dados Mas. Dados kedua belah pihak kedua nge. Belah mempelai niku terus wonten perjanjian sak derenge ngoten. Nggih Mbak anu Mas niku lek anu lek bare padha bare putolan ana no, ragil padha ragil niku kadang-kadang nggih bener jodoh niku sing ngatur kan nggih pangeran. Tapi asal mulane kan gitu ki bapak kali ibu ah, kan loh. Lah sak lajengipun kula nate mireng napa niku jejodohan tumbuh ketemu tutup. Lah niku maksude pripun? Ngeten. Tumbuh ketemu tutup niku sing napa sing lanang niku mbarepe, napa sing wedok mbarepe oleh ragil ngoten lho Mas. Oh niku saged nanu nggih Mbah. Niku diare tumbuh oleh tutup anak mbarep oleh anak ragil ora lanang ora wedok. Baru mbarep oleh ragil tumbuh oleh tutup. Tambah lek ketemu anapa kesatuan ketemu 6 lekur niku gampang gangsar golek sandang pangan. Tapi lek gelem nyambut gawe Mas. Lek namung ndungotok nggih mboten nate sing ngeteri. Lah ngene. Ngono Mas. Nggih saestu. Niku gampangane lek tumbuh ketemu tutup niku kan anak barep kali anak ragil. Anak barep kali anak ragil. Besok nopo lek sampun rumah tangga niku ketemulan penake ngoten nggih. Lek napa-napa lek ketemu kesatuan 6 lekor niku tirase dongengane tiyang sepuh mbah-mbah kula niku gampang gangsar golek sandang pangan rejeki cedhek ngono lho. Saged dados tiyang sugih lah ini. Nggih, lek perkara sugih miskin iki takdir sing kuwasa. Mek gampang gangsar golek sandang pangan. Tapi gini kuau lek purun nyambut gawe lek mboten purun nyambut gawe ge sinten sing sing ngeteri lan ngoten nggih. Lah nggih. Wong anjene sedaya nika nggih kedah diimbangi. Usaha. Kita usaha. Nggih sementara cekap semanten griyen Mbah Sulian niki kula sak kanca badhe nyuwun pamit mugi-mugi ing dinten lintu nggih kepanggih malih kesarasanipun ugi saged berbagi kangge sesami mengenai bab pitutur Jawa keranten pitungan manten Mas namane kuwi manten niki keranten lari nem-neman sing enggak ada pujaan hati niku kan mboten paham nggih grusu niku kan kadang anu nggih mboten sae kan ngoten apa nggih nggih aja niki ngoten Mas tapi nggih ngapunten kula ki ampun niku mboten saged napa-napa Mas tapi lek istilah jenengan nyuwun napa pitutur mateng kula nggih sak saged kula sak gaduk-gaduk kula menawi kirang leres, kirang sae, kirang cecek,
Niku lo sak dono mangsa lumrah nyuwun agung pangapunten, Mas. Nggih, sak wangsulipun. Nggih, cekap semanten Mbak Sulian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.